apa ya bedane apa ya kok pesek iso. Kowe jenenge pilih kasih lho ngono kuwi. Hah? Ora kok pilih kasih. Heeh. Kita kan ketemu getaran. Wis ya ketemu ketara. Mbak Elisa ini kan cemburu piye? Kamu ada apanya sih? Ngenyek, Mbak. Orang ngenyek. Orang apa-apa, nggak apa-apa. Kamu sama dia nggak apa-apa. Ya, Nggak no, apa-apa. Kamu sama dia nggak apa-apa. Aku Tapi pilih jangan ini. lupa setorannya. Yang penting orang wedok itu dikayani. Kamu sama dia nggak apa-apa. Ya, hari-hari sama dia nggak apa-apa. Yang nyuci baju, yang ngurusin apa-apa rumah nggak apa-apa. Tapi jangan lupa kalau sama aku nanti Kue pembantu. urusan Mbak. undangan. Gak popo, terima no gak popo. Mau mas, Jadi pembantu ki penak. kok penak? Kowe go iso ngubah sempaku. Gerjeronan Lah karepmu piye, Sak? Wamplok. Maksudnya, jajal pesek. Mau pesek iki urung nembang kok iso muni to. Mbak Elisa sing wis nembang ra muni lho. Oh, ngono. Getarane kurang iki. Yo, lengkap iki. Beneran. Ya. Ayo. Kok ora muni? Iya toh mas. Ini lho, batinku nek kono terus kak yo ibaratnya omongan jangan oblok-oblok to. Jajal golek sing soto ya ora muni to Mas aku. Peh ngenyek sesri. Oblok-oblok berarti nget-ngetan aku mas. Gue nget-ngetan. Aku bawa kira barang elek ngono mas. Mungkin ini barang api, barang apa kayak ngono. Iso pusat iso Oh kaya. iya. Bener nek oblok-oblok dinget. Lah Oh, kok bareng dikene-kene terus kecut kok. ngetan ya. Ayo balik nih soto lho, balik nih soto. Soto Klaten iki. Asik. Iki sombok usaha nopo ora. Bismillah. Mas, Aku berharap loh iki. rokokmu apa rokokmu? Cara nafkah ki kudu batin rohani, batin karo apa? Astagfirullah. Kok batin rohani ya padha ya. Mas kowe nafkahku wis tak batin kono. Ayo piye co, diusahakan Padahal toh. seragame iki padha karo Mbak Elisa. Iki lho wis tak Seragamnya padak-padaknya. wis kopel kok malah munine karo Sri. Padahal kita kan wis sambirit. Saribet. Sarimbit ya. Saribet kok samirin. Sarimbit. Iya, sing penak ku rokokku pek ya. Mas aku. Cal, ayo. Kowe diem yo aja ganggu ya. Kowe ning kene sik, geser kene sik, geser sik kok. Engko kepengin wis kene sik. Wis tengok rokok sik. Engko anggere meneng nek bar kono kowe gantian. Gak apa-apa. Kok ngenteni kono sak turune. Kowe nek turu ku ya. Engko nek lawang kancing jendela aja ya. Lah ngopo? Lah ngopo kok? Benisis. Oh ya. Ya. Pecita Ya. Ya. Sri. Bentar. Ya. Tandane empuk kok Mas. Ora Nek kok. empuk ki muni, nek atas gur kemelotak. Nek empuk kudune malah gak muni. Ya ora empuk ki ya muni pleng ngono. Nek atas ki gur kemelotak Mas, Oke. kaya balon. Gek salah posisi. Coba kowe kono, jeneng ganti kene. Oh ngono. Ketok salah posisi to, Ya aku gon kono. Tukar tempat. Bismillahirrahmanirrahim. Mosok panggungnya pengaruh. Ini enggak ada. Iya. Iya, Nak. Ini enggak ada. Iya. Oh. Tuman. Kok tuman to Mas? Mumpung. Oh. Kok enak seri. Lho. Jajal bu. Bu. Oh, Lah,